Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa iza ra'aitum mongko tetkalane ningali sapa sira kabeh anallaha sak temene utawi Gusti Allah iku kharaqa ngobong sapa Gusti Allah al ngadati ing pengadatan, ngobong pengadatan fitakhsisikum ing dalem oleh ngususake sira kabeh bihadzihil karamati kelawan ikilah pira-pira karomah al-aliyati kang luhur. Fa kaifa mongko iku kepiye yaliku nyocoki bihi kelawan ikilah keluhuran apa ata'ajubu ta'ajub gumun inalika kowe kabeh do weruh do paham nek wis dadi kersane Gusti Allah. Salah siji wujude Gusti Allah ki ngobong pengadatan. Sing adate ngono kuwi ning diobong. Dadi saiki malik ora adate. Lah kok malik ora adate ya nek sing kulino nggo loro nggo siji wae. Kok kae genduran kok kaya. Kok terus adat-adat. Maksudnya ngobong pengadatan terus Gusti Allah njedulke sing nulayani adat. Ya Gusti Allah njedulke sing nulayani adat nganggo keanehan lan nganggo kekhususan. Sing wujude kekhususan iku kamulyan sing luhur sing wong akan langsung menerima. Weruh kenyataan seperti itu, wong ki langsung menerima yo karang wis kersane Allah, akhire mengono kuwi. Ora iso ingkar, ora iso ngenggokke ketemune pola pikire wong, pemahamane wong, mlayune mlayu ning arah sitok.
nang gone Gusti Allah. Karena sing iso ngono kuwi ya ming Gusti Allah. Contone niki sing kedaden iki Allah ngobong pengadatan. Wujud pengadatane kudune wong wedok tuwa ki ra iso meteng wis. Kudune adate lho. Iki ngrembug Dewi Sarah umure 90 apa 80 ya. Umure 98 sih kok. Iki kan wis tuwa nek adate pengadatane logikane umume ora iso. Kudu ra iso meteng kok ya lah wis manopos iki. Wis manopos kok ya. Wis ora subur jenenge. Kuwi wis ora subur ketoke wis kropos. Ning ternyata Gusti Allah ngilangi pengadatan sing kaya ngono kuwi, ngobong pengadatan sing kaya ngono kuwi. Sepuh ki adate ra iso meteng, Gusti Allah gawe ana wong sepuh iso meteng. Kuwi kekhususan ora saben wong. Otomatis derajat sing kaya keten niku diwenehke Gusti Allah khusus. Ora saben-saben wong wedok angger njaluk karo angger tandang arep tuweke meteng. Ora kok ya kuwi mung kekhususane. Lah nek kula nerangke Le Mahami senengane ora jalur tafsir jenengan. Dadi Le Mahami kok iso ndono lho gumun. Ora yo nek Mahami iki jalur tafsir iki kok ya. Mungkin iki ming nerangke apa enenge jebul pikirane janes. Yesus. Wong nek kokean kopi wong Ya Allah, ning yo ngomongan ning ben ke wae. Mung asline wong ora gombal amoh. Wah. Mula iki ming kekhususan sing luhur, kekhususan sing hebat, utawa kekhususan sing sifate karomah luhur. Kekhususan sing sifate karomah luhur. Mula sing diwenehi juga mung wong-wong sing pantes. Sing diwenehi ming wong-wong sing karo Allah pantes nampa. Nek wis ngono kuwi jajal, piye le ra gumun? Otomatis dadi menungsa biasa isane ya ming gumun karo gumun. Wis wajar ngono kuwi. Sing nek neng ayat kae lafate ya wa ilati. Ya wa ilati nek neng ayat iki kalimat tangajub utawa kalimat nggo njedulke rasa gumun nampa keagungane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nek sing kalimat umum tur dadi ibadah sing kabeh iso nglakoni tur dadi tuntunane Kanjeng Nabi, kalimat gumun niku ora ana liya kejaba mung masyaallah. Kuwi sing umum nek nggo Dewi Sarah memang ya wa ilati. Qolat ya wa ilati wingi kae lho. Mesti lali dengan karang nek nafsiri pikirane menggok.
Nggon ya wailati kae wis lali. Kuwi kalimatun li ta'ajjub, kalimat nggo ngrasa gumun. Ning sing dingendikake Dewi Sara, nek jenengan-jenengan ya men dadi ibadah ki masyaallah ngono. Ora kok edian tenan nek iki ora ngono. Ra ya masyaallah kok edian tenan. Malah ana sing wah nek iki kere tenan wae. Lah kok malah ngafat kere. Piye nek wis kaya ngono kuwi arep ragumun. Lumrah karena memang donge ra mungkin dadi mungkin. Lah niku sing iso ming Gusti Allah. Akhirnya kan iman ki tambah, iman ki kandel. Wis piye meneh sing ngersake sing kuwasa, sing ngersake sing maha gawe, sing ngersake sing iso ngreka, sangger ngono kuwi imane dadi. Innahu sak temene utawi Gusti Allah iku Hamidun. Zat sing maha pinuji. Ae tegese fangiluma, zat sing maha nggawe barang. Fangiluma, zat sing maha nggawe barang. Yastaujibu kang majibake alhamda ing pengalembanan. Wa musilul abdi lan nekaake kawula al mutingi kang taat ila muradihi maring kersane Gusti Allah. Innahu hamidun wi gilo tafsire rada dawa niku. Maksude Gusti Allah niku zat sing maha pinuji, niku Gusti Allah zat sing maha gawe barang, sing kanthi gawe barang niku majibake pengalembanan diarahke ditujoke nang ngene Allah. Juga iso nekakake kawula sing taat tumuju marang kehendake Gusti Allah. Hamidun. Wong nyatane ya kerep banget to gawe sesuatu sing akhirnya kita niku mau tidak mau ngalembono marang Allah. Salah siji contoh sing pendak dina wae niku wis panjenengan ki dilaleh ngeleh terus madang, bandeng ngeleh nemen madange sak-sake entek akeh. Wong ngeleh nemen. Wah nek jangan iki yakin ming bayem digodhog. Karo Brambang salam. Dirisi-risi Brambang cemplungi salam kayak asem titik piur-piur uyah. Wes ngono ku lho kok le madangi mbuh. Wong nek kuwi pancen asline wonge mbadhok kok ya nek ngono kuwi. Lah kok entek akeh bar kuwi langsung ngono ae. Ibu lalayu langsung bleken alhamdulillah. Nih. Langsung muni alhamdulillah. Mbasan ana bojo apa ana kanca le madang ning sandinge kanca ngono takon, "Ngapa ya kok alhamdulillah iki?" Enak tenan nek iki yakin. Janton yo tenan nek ini rasane. Nuwun Gusti Allah iso ngrasake enak ing atase ning bayem ni lho. Allah niku gawe sesuatu sing marai jenengan ngaturke matur nuwun karo Gusti Allah. Akhire ning ati muni nuwun Gusti Allah ing atase ming bayem jenengan gawe lan jenengan paringi nikmat. Nek sing ora mesti dilakoni ana kanca-kanca pendaki wae. Wah wis berjuang mati-matian. Awan bengi mlaku men iso tekan puncak pol.
Bahasane iso tekan puncak kae langsung do mulai karem bengo alhamdulillah terima kasih Gusti Allah. Nek sing do ndaki-ndaki sing cah nom-nom kaya jenengan iki ngatasé kaya ngono, isu-isu iso jenggelek tangi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Alhamdulillah panjenengan zat sing maha nguripke wis nguripke kita sak badane mati. Ahya nguripake sapa panjenengan Gusti Allah na ing kita. Ba'dama sak badane barang amata kang mateni sapa panjenengan. Na ing kita. Lho kok bar mateni lah turu ki mati cilike. Turu ki mati cilik mula ba'dama amatana. Alhamdulillah jenengan isih nguripke kula sak badane mateni kula ngono kae. Darani donga piye kae? Lah kae iki dongane ya Allah alhamdulillah panjenengan sampun nguripke kula sak badane mateni kula. Wa ilaihin nusur wa ilaihi lan maring Gusti Allah an-nusuru utawi kumpul utawi kebeber. Lan maring Gusti Allah sesuk kumpul karo kebeber sak kabehane. Dadi wa ilaihin nusur. Ayo masjid esuk-esuk enak buka. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Tobat ya. Nusure dadak dawak-dawake. Antek diapali wong lho kae lek nusur liwat kae lho. Oh alah gara-gara nek nggugah esuk dadak nusure dawa kuwi lho. Kekhususan gitu lho nek jenengan paham Gusti Allah itu kadang jane ora kadang nek kita mencermati semuanya sing digawe sing diwenehke Allah ten kita niku majibake kita ngalembono marang Gusti Allah. Akhirnya wajib banget secara lisan wajib banget sering muni alhamdulillah. Sering ngombe rampung kudune yo alhamdulillah. Wong ana wong ki ra iso ngombe akhire diinpus. Jenengan kok normal. Malah hagi wae metuwe langsung tek. Apa ora top? Dek ra ana wong takon Mbah Santek ki omong ngelak tenan aku sing takon ki sapa? Ora ana wong takon ngelak karepmu ra karepmu. Wes. Alhamdulillah ya Allah. Sehat rasane kok iki sehat. Kowe nek wong tuwa iki anu lho, jujur-jujuran arang lho bisa merasakan sehari ini rasane kaya sehat utuh ke arang lho. Nek wis wong tuwa-tuwa iki pokoke sing dirasake ono-ono wae kok. Ono-ono wae. Maksudnya ono-ono wae iki wis gring-gringen ngono lho maksudnya. Sing tuwa protes lah wong iki maca sih kok. Iki maca srawung kula iki wong tuwa-tuwa. Kono iki do cerita. Upamane kula ngapusi ya aku hasil saka kono ning ngapusi. Kono cerita walah. Angger tuwa ngeten iki. Ngantek kula iki ya pengin melu ngaji. Jan pengen melu ngaji wingi dengkule jegrak-jegrak.
Mbasan dengkule wis ora malah neng ndas cekot-cekot. Ono wajib paes nek tuwong ngono kuwi jibong iki berarti wah-wah. Kula ngantek mbaten buah berarti pendhaesuk sing wajib omah ae ampuan kan. Ngantek kula ngatur lho kaki ketemu mangkat terus poyo kaki ora ngono kuwi poyo. Nganti kula niki ya tak kira ora kabeh. Mbah nek wong kok terus ngono iki walah iki kabeh mesti ngono kuwi. Nek ora ngono kuwi mung ra omong kok ya kono. Mung ra omong jebule. Mesti do mantuk-mantuk lho iki kok. Wong wis lumrah sing jenenge sandangane wong tuwa. Iso ngaji, nyelengi ngamal saleh sing ampuh, oleh manfaat faedah dunya akhirat. Dunyane sehat, dunyane paham. Dadi tambah paham, tambah sehat to ngaji ngeten iki. Jal nek jenengan yahne iki isih turu rak kasehat. Yahne iki kok isih turu mengke mangrasake tangine beda. Ora tek sehat, ora tek penak kae. Niki wis do tangi apa meneh ibu-ibu mah wis do adus barang. Oh ibu-ibu kan anggere esuk mesti wis adus. Ora ngepluk ibu-ibu. Wis adus resik sehat. Iso tandang, iso ngaji sehat alhamdulillah. Akhirate cetha, duwe celengan, so nek ditimbali malaikat ki iso nggo sangu. Ora tonji banget. Mula rampung ngaji alhamdulillah ya Allah jenengan paringi kanugrahan. Innahu hamidun. Ngantek kawula sing tongat niku iso netepi sesuai apa sing dikarepke Allah. Ning al-ngabdu al-mutingu lho nek iki. Khusus kawula sing taat lho. Kawula sing taat niku iso nandangi sesuai karo sing dikersake Allah. Misalkan Allah ngersake kawula niku diwajibke salat subuh. Nyatane jenengan iso salat subuh cocok karo kersane Gusti Allah. Sing wedok dikersakake nek karo sing lanang ki kon taat. Esuk kok kon gaweke wedang. Alhamdulillah iso ngilingke wedang, iso gaweke wedang. Mung karek mburine sing urung. Ngonek-onekke sing lanang. Sing urung kuwi. Walah wong wedok iki mbok nek ra ngono kuwi iki kaya-kaya ra sehat kok ya. Sehat iki nek nganggo ngonek-onekke. Kalimate iki ana-ana wae. Mbok ya wis gak ayo gek dombe gek ngaji. Wangun kene ya dadak nyenteh tetepane. Ora iso nyusun kalimat sing penuk kae ora iso. Ya Pak yo gek dunjuk gek mangkat ngaji, Pak. Ngono kuwi luwih penak ning ora metune ora ngono kuwi tetep. Nyente wangun kae. Mbok saya gek dombe gek mangkat undal-undul. Wah. Malah ngonekke undal-undul. Ya Allah. Agek undal-undul iki wangune diplayokke utawa ditembungke nang gone wong lanang sing lemu-lemu ngene iki jek. Ora yo. Cuma kene lemu to dunake undal-undul. Sembrono tenan. Nek wong wedok karo bojone mbok piye-piyene tetep wani. Mbok njedulke kalimat sing sak ndure undal-undule wani. Wani. Ah wis. Ning iki kawula sing taat lho, sing iso
nandangi sesuai apa sing dadi kersane Allah. Sing lafate ten mriki al abdu al mutingu ila muradihi. Kawula taat iso netepi apa sing dadi kersane Gusti Allah. Majidun tur zat sing maha loma. Majid ae tegese karimun, zat sing maha mulya. Karimun wagon. Ya nek jenenge kon kuwi ra tong karang kuwi merek mobil ya. Kuwi ngono apik banget karimun wagon njaluke larang. 79. Wah kok larang. Wong karimun wagon 79. Ora iso goleke batin wae. Maha mulya, layam nang. Ora nyegah sapa Gusti Allah atoliba ing wong sing njaluk ngan matlubi saking kang dijaluk. Gusti Allah niku maha mulya karo maha loma, ora tau nyegah lan netek-neteki wong sing njaluk saka penjaluke. Wong sing njaluk ki njaluk apa wae dipersilakan terus engko diijabahi. Terus engko diijabahi. Iki perlu jenengan rada pinter karo rada jelure nafsiri. Maksude Gusti Allah niku maha loma. Karo wong sing do njaluk ki mesti ngijabahi penjaluke. Iki kadang kala jenengan sok bertolak belakang karo keterangan ngeten iki utawa sok ngeyel karo keterangan ngeten iki ya ora. Nek Gusti Allah mesti ngekeki apa sing dadi penjaluke ora. Wong nyatane aku njaluk seprono seprene ya ora dituruti. Seprono seprene ya ora dijabahi. Ya ora mesti nuruti. Lah iki jenengan kurang jero le nafsiri. Kurang jero le memahami secara tasawuf utawa secara ketauhidan ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Sing dimaksud Allah niku mesti ngekeki apa sing dadi penjaluke. Gusti Allah itu bakal ngekeki apa sing dadi penjaluke. Saiki mbok jenengan ning awal nretet dungane pepak banget. Biasane tutupan donga kan jenengan nutup nganggo doa sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana duh pangeran kula ati mugi menehi sapa panjenengan nak ing kita fid dunya ing dalem donya hasanatan ing kebagusan. Wa fil akhirati lan ing dalem akhirat mugi jenengan menehi hasanatan ing kebagusan. Cetha lho. Mugi nang donya menehi kebagusan, ning akhirat ya kebagusan. Allah itu akan memberi itu. Coba dicermati niku. Allah ki akan memberi kebagusan sesuai sing panjenengan suwun. Jenengan nyuwun nang donya njaluk kebagusan, Allah mesti menehi kebagusan. Jenengan nang akhirat njaluk kebagusan mesti menehi kebagusan. Lan dilalae nang donyane jenengan ki njaluk dhuwit akeh. Kuwi ki ora bagus. Dirungokke to? Kuwi ki ora bagus, nggo jenengan ki ora bagus. Makane niku ora dituruti. Oleh Allah ra nuruti jenengan njaluk dhuwit akeh, kuwi kebagusan nggo jenengan. Mula Allah ngekeki kebagusan, wujude ora nuruti le njaluk dhuwit akeh. Tekan ora iki? Ora tekan banget ya. Lemune njaluk kebagusan donya. Nek jenengan kei dhuwit akeh, iki donyane ora bagus. Sementara jenengan njaluk kebagusan donya. Makane nalika nembung njaluk dhuwit akeh ora dituruti. Lera nuruti iki masalahe Allah ngekeki kebagusan donya. Wong jenengan ki nek didit akeh donyane ora bagus.
Lah gene wis ngerti jawabane. Wis cetha ngerti, maling srengat. Weh tenan nek dikai ditobah. Ya hene iki mesti cenanangan tekan jimatan kono lho. Ora bakal ngaji gleleng. Endi sing ngepit, endi sing ngmbleling kae, ya gandeng ra cekel, iki ana kebagusan. Tengok nang kene wedangan. Tekan to pikire dadi kula aja mencermati lafaz terus nek ra keturutan dinggo ngeyel ora ya ora. Wong nyatane aku ra dituruti kok sik Gusti Allah ki ngekeki kebagusan sih. Nek penjaluke jenengan dituruti ki ora bagus sih kok. Iki engko pepak lho amba lho, amba banget iki engko. Ameng karek jenengan iku mungkin nafsu amba banget. Mula ngati-ati nek njaluk niku ora kok terus suudon karo Gusti Allah, nyono elek karo Gusti Allah. Mboten Gusti Allah itu tetep ngerti banget kok ya. Wis genah ta niki? Ya wis iki weh. Lah wis genah kok arep apa? Wong butuh ya mung genah kok. Wes, terus kesuk muga-muga dadi rindani Allah, dadi berkahi Allah, dadi rahmati Allah, paringi sehat waras, manfaat faedah, istiqomah ling ngaji ling ibadah, kaparingan keselamatan kabejan donya akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.